Lur, sing welas asih tresna karo aku lahir batin. Tangane dilakokke, di-follow, dibagi, di-share. Tak critani yo, aku ki clone nganine. Enek sing teko ndek ngiso ale, Mas Gareng kowe iki po iso susah, po iso di masalah. Aku ki blater ngene saka Gareng ndak yo prengat-prengut ngono. Jane aku dhewe iki kaya piring iki lho, Lur. Terluka. Masa aku yo Gareng kok arep susah, iki aku bloko suta. Aku ki yo lho terlunte-lunte. Ngontrak proses anak ben piye carane ngono lho. Berjuang. Mula nek pancen kowe welas tresna asih tenan bagi. Dibagi, tak tantang sing gelem berbagi, share, komen, follow. Tak dongake uripmu sejahtera, urusan lancar, dimudahkan kabeh perkaramu. Tak tunggu share-sharane, komene, follow. Wis ngono.